ngomong ya. Lho, kok enak urip ya? Ya urip maksudnya iki. Cara fisik wong ngerti kan aku ana kekurangane kan. Ya, ora diceritakake. Iya. Aku tak jujur ngono deh. Akan gaji. Polmira. Temenan? Heeh. Wong iki. Wah, iki kok main bahasa iki. Bisa jana mo. Kayak gone channel nih, Tapi ya wong militer. ya wong iki ya teko anu apa? Yo rasa militer tapi kan wong iki wong kok mau anak kan mau ngurus. Heeh. Rodok kebunane rodok om. Wih. Kebunan sing lanang kan kancaku. Apa? Kancaku. Hari tak. Tunggale anu. Tunggale pacare adine Banter ki yo. Apa? Anake Marjo. Sing lanang. Sing wedok. Sembilan di kurang. Bisa anaknya di apa di Anis. Bisa kajak situ. Sumur ah. Wis sumur ah. Wis 13 Bapak. Iya. Kowe piro? 30. Iya. Nek kowe depan ndak ono piye? Mau. Nah, Lah. Iki nek tunggale omah. Nah, siji. Ya kene tunggale omah. Mau. Dari pasar. Aduh, Ora. Aku seneng ndok kene. Cara didik anak iku enak ndok kene kan. bisa. Niku. Segi lingkungan, kok keluargane. Oh, iki beda kan. Itu nek mau temenan nek kowe ngomong yo kowe sadari itu terus duwe beli-beli itu nggak terlalu cantik. Itu makan sekolah. Sekolah sih lah milik artinya di sekolah. Tiga uang mingguan karo kancane. Maksudnya? Kancane beli. Iki jajan apa? Dina dia. Sang lanang ta wedok? Lanang. Aku wis iki lho, Pak. Kayak aku nih, lanang loro. Kok lingkungan, Jawa juga lho. Lingkungan. Misal kayak Resa mgorak lho kene lho lingkungane ke Jawa ndak kono bebrepatan iku Jawa kancane. Pengae lho kene guru sekolah. Kayak aku wae lah mgorak ndok ngersen nek muga aku ora ndok ngersen nek ra guru sekolah. Ceritanya itu Mbah itu sing gelem mondok Mbah dhewe. Mbah Nur Rahman. Rupane. Topakane. Aku cuma mondok. Heeh. Heeh. Berangkat diri. Heeh, terus Janjeni
Bisa jadi Pak Ane abene gitu. Heeh. Pas rumah uang. Heeh. Sapa sing anakku sing belum mondok somben tak warisan kali ngado. Tapi nyatane ya. Pak Ane janji. Heeh. Wong wali yang mondok iso kita. Jadi pendidikan itu kan dari harus coba. Heeh. Ombanya tane semangat. Bu. Pada saat itu bermondok iso borang. Tapi Pak Ane mondok kan masih mondok aku. Iya. Kamu lagi. Pak Ane kan dulu. sing Bekasi Wirariman nawani. Iya Pak Ane mbak. Wirariman. Sing gelem anakku sing bengok mondok tak wae warisan iki. Paling ngombo. Tapi heke terak nyatane. Nyatane heke terak. Iya, teko kacek. Wedok-wedok ya kok iku kok. Tapi kok mah padha. Iya. Adil. Kalau kok gone iku ya. Kayak gone mbah, terus apa? Sarkama. Gone mbok sarkama iku. Gone sapa? Mbok kegep. Bek termasuk yo. Loh, iya li sak keluarga. Lho. Apa iki mondok karo warisan kepale. Buah bane piye kok kan gitu. Tapi anak putune yo akeh sing dadi kiai jadi sak ngono nggo cara pendidikan. Ya pokoknya pendidikan lah. Heeh. Ada tuh berpendidikan. Iya. Aneh wong duwe yo kabeh. Tak nganu Mbah Wirariman. Ora iki mau kate ake. Oh. Nek gone Mbah iku sing kaji pira, Kang? Selain Mbah Kaji Nur Rahman. Ana tak kenal.
kan di pojok ndek kono baleni kabeh. Tangane saat. Iya. Kalau kamu senang gawe dia karena wong emosi. Mulane saiki anak keturunan dek emosi. Masuk di wong kisah lah. Lagi pojok nanti yo marah. Pas marah ya gemuruh ya. Dia kan ora dia ke depan. Dengan ini ya itu kan kayu. Ye, Dia dapat montar. seller. Apa dia